neraka. Nek wong wedok iki arep ngadeg ya benake apa-apa sik ngono. Benake apa? Ming arep ngadeg kok dadak benake gendeng ki ora iso ngadeg kok. Benake jare kok gendeng. Nah, ya wis iki nek ditandangi malah gawe geger iku. Iya. Nggih, Bapak Bupati Sugeng Dalu. Sedaya mawon. Apa? Ayo gek engko madhep rono kok ngetki aku, Sugeng Dalu Pak Bupati kok ngetki aku. Mbok menawa ya pengen mengucapkan. Mengucapkan apa? Sama Pak Bupati. Sapa sih kemene mengucapkan? Jenengan lho. Lah aku ki wis tepung suwe karo Pak Bupati wis rasa mengucapkan Pak Bupati wis ngerti. Kowe kuwi sing wajib mengucapkan arep ninden kok ora mengucapkan selamat malam atau bagaimana. Kudune mengucapkan lah. Yo. Mpun, Nak. Pak Wakil. Nggih, Pak Wakil Sugeng Dalu. Wakil sapa? Wakil sekolah apa wakil bupati? Wakil Bupati. Nah, kene dicethake ora ming manut. Anjene le marai ya ming Pak Wakil tok. Lah aku iki wis gedhe tuwa kok dadak diwarai. Lah aku ya tua apa? Tuwa wae kowe iki wis metu. Kene kok nek tua orang anu. Orang ngelingi nek tua. Sapa? Jenengan kuwi? Maksudnya piye? Orang ngelingi nek tua sesuk gaya. Lah aku ki sesuk aleman. Nah aku nek aku isih enom nak aku kok ya. Jajal buka wi blangkone. Lho mayang kok kon buka blangkon. Ya meng membuktikan bahwa tua-tua keladi.